Nadyan dereng nate amasuh tata caraning agama pungkasan parandene Sang Puntadewa kaya tinuntun dening panguwasaning Gusti. Wiwit saka dramakan pasuryan grana talingan liwah suku urut den wasuh dening Sang Puntadewa. Satemah katingal mencorong cahyane rikma den ukel katingal cahyane nganti kaya golek kencana. Riwis paripurna amasuh mawi banyu suci kedaton ing Demak Bintara sigra lon-lonan merpeki lenggahing Sang Kalijaga ingkang sampun mapan wonten ing sakepengkeraning masjid Demak Bintara kagiat kadrakasan Sang Kalijaga mulat pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma sasat Sang Hyang Darma tumurun. Jeng Sunan kula sampun lampah sesuci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak kaselak nata ling raos kula nyumurupi dhateng isen-isening pustaka Jamus Kelima Sada. Sang Prabu kula aturi mengakaken dhateng penggali panjenengan tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yakti wonten ing agami kula sinebut kalimat thayyibah. Inggih wonten ing suraosipun kados mekaten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo kula aturi nirakaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inggih menika tulisipun Sang Nata. Gumergel pangandikaning Sang Darma Kusuma nalika semanten dupi nyurasa tulis telenging pustaka Jamus Kalima Sada. Katingal mesem Sang Puntadewa bombong ing galih bungah ing penggaling Sang Darma Kusuma wis kasembadan anjarwakaken pustaka Jamus Kelima Sada. Nalika semanten dupi wis ngucap menggih menika kalimat thayyibah satemah dangu sasaning dangu ngalentreh wenang salira pepes bayu kang tapis lon-lonan saya ndungkluk Sang Puntadewa netra saya suwe saya tingkem satemah bet ilang jagate moksa Sang Puntadewa. Oh